kesah ing sawijining wengi ing tanah Hastimapura. Lair bayi jenenge Jabang Tetuka. Dheweke dudu bayi biasa. Pusere ora bisa dipotong gaman apa wae. Romo kuatir lan kuatir. Banjur Romo lunga nemoni Arjuna. Romo njaluk tulung marang Arjuna kanggo golek gaman sing bisa ngetok tali pusar bayi. Arjuna semedi kanggo tuntunan. Bathara Kusumo krungu panjaluke Arjuna lan diwenehi sarung keris. Nanging sarung keris bisa ngetok pusar Tetuka. Sarung keris kudu ning wetenge saengga dheweke luwih kuwasa. Nalika gedhe, Jabang Tetuka laku jurus kanggo golek lawan